saudara, bayu roda kehidupan berputar, kebersamaan terjaga. Lha iku carane ngrawat. Mangkane para alim, para ulama nu masyaallah, ayo bareng, ayo bareng. Mulane ana wong ora seneng bareng-bareng sampean. Aja ditutno ngono iku, apa-apa musyrik, apa-apa bid'ah ngono, aja mbok tutno. Uripmu ora petok wong ijen-ijen matine ijen. Ini orang yang santri mati ngelumpuk no tonggo telung dino, pitung dino, tangpulung dino sampai akhirnya diparani kuburane wali-wali diparani kabe lewis ngerti itu apa? Bis pariwisata pak payu, ekspedisi payu nyambut tamu nih wali, dodol sego payu dodol katok payu, sampai copet di seurip nih makamnya wali waruh ini indahnya ya engko terus teng kuburan sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiai ne tuwa niki wong rampung ora sing kiai ne nom la ilaha illallah la ilaha illallah ora padu rukun ana sing ilakat ratin nabi al mustofa Mukamadin sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. Ora ana sebelah iku sing fasih yai ngene ya ora. Belae badallah aghizna li ajlillah wa qomna ya lillah azalallah bi fadlillah. Rukun orang yang ribut ada sisi tolah ternyata gak mau speaker rombongan saking boleh ditengkoteng bis ini ya kan rukun ini bayangin ini lah contohnya kehidupan terjaga rukun dan setiap tanah yang ditengok Surabaya diparani Demak diparani karena guru-guru kita ada di sana akhirnya apa kita cinta pada tanah-tanah di mana guru kita bersemayam. Makanya cinta tanah air terbangun dari cara-cara para ulama mendekatkan kepada para pendahulu. Lan ora ono teroris ofisiaroh ora ono. Kon ngebom Surabaya wani, nek santri ora wani. Ngebom Surabaya ono makame Sunan Am ambel wedi nek teroris blang blung blang bung ora ono sing diwedeni. Sing kaya ngoten iki kan iki carane para wali jaga kehidupan ini makna pemerintah itu ngerti ini gila caranya santri makanya santri itu selalu bilang cinta tanah air gila kubulwata minal iman wala taku minal khilman makanya kalau terus-terusan seperti ini kita jaga bangsa ini insya Allah 30-20 tahun lagi bangsa kita akan mulai bangkit dan kalau sudah bangkit kira-kira 2040 mungkin kita akan menjadi bangsa terkuat 5 atau 4 di dunia. Wong rene lemoro kabeh. Lah ono Faro, ayo gawe cerita kebangsaan. Critakno meneh ta cilik-cilik iki cek ro. Critane Gatotkaca critakno. Kala-kala gawe cerita negara Singosari, Mojopahit niku critakno. Tak ulangi nang yo mbok. Nang omah tak ulangi. Tak gekno patung Gajah Mada. Oh, berapa tak gekno patung Lurah Codot. Ngono. We'll be right back.
meh melu foto kan. Gigi. Eh, nggih, nggih. Iki Mbak Luna codot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, tuan fadil, tua jama'iyah Nahdlatul Ulama yang kalau hormati, yo, yang hadir Pak Lurah Wolo, Pak Lurah Arjo Winangun, Angga Swangi, kok ireng dewe sampean. Alhamdulillah anak kula Faro sedongakno muga-muga gelem sunat. Amin. Niki dereng sunat niki. Niki wedi sunat e. Loro ro. Dene lorone ora umum, nek kliru keketok separo. Lurah Codot. Para hadirin wal hadirat ingkang dalya. Lha mboten bayangaken niku. Haru niku. Nek teng omah kula niku meneng mawon. Bul wedi disunat. Riso ndalak. Kuliah apik kene ndalak le. Tapi yo sunat. Dalang kok rum sunat. Engko dalang cilik terus iki. Dan niki napa? Dadas sedaya bangsa niku nggih ngeten iki. Gadah ciri khas masing-masing duwe ciri khas. Nggih gadah ciri piyambak-piyambak. Hakikate yo mirip. Mirip. Napa niku nek Cina nggih gadah wayang ngeten iki. Namine wayang Potehi ini orang salah, iya. Ada model wayang. Nah itu yang Amerika namine Tom and Jerry. Emang tahu tidak nih? Donald Bebek, Tom and Jerry, ini ku yang Amerika. Yang Arab. Wujudipun cerita, kisah. Ini buatan nenten wayange, ini kisah, buatan cerita. Mula Al-Quran itu, isini pun ya cerita. Cuman tiang beriki nek cerita niku paringi wujud sing saged dipun tingali, gini kok wayang, tunggalipun. Jadi bangsa niku nggih mboten beda-beda amat, mboten. Yang Arab niku duwe kisah percintaan naminipun Kais Laila. Yang Cina nggih enggak ada sampai Tintai. Yang Eropa enggak ada Romeo Juliet. Yang Jawa nggih enggak ada Andi-andi lu. Lumut, tadi toyo gada, di dunia ni gua hakikote wado, duwe kape. Yang mereka enten kisah cerita ni, ibu tiri yang kejam, teng Eropa, ngasilakan cerita nama ni pun, nama ni Cinderella. Gini dewi ni gua gada, ibu tiri yang kejam ni. Bawang putih, bawang merah, leting kuning, leting abang. Lha ana cerita yuyu kangkang iki sami nggih.
Ledole si ande ande lumut ngoten nggih. Temurunono putri kang unggah-unggahi putrine kang ayu rupane lete ngapang iku kang dadi aharane. Ngoten nggih. Mboten niku nek ora clear. Bu ibu kula mboten mudhun. Bu ibu kula mboten purun. Dadan ayu sisane si Yuyu Kangkang. Kadang kula niku mikir sapa Yuyu Kangkang. Tugase kok icip-icip tok. Lha anten ki sami ki sapa ngene wae. Teng Arab niku ana wong rasa naminipun Sam'un. Sam'un Al-Ghazi. Yang Eropa enggak ada wong rasa namine Samson. Yang Jawa nggih enggak ada Bandung Bondo. Woso dadi bangsa niku hakikate niku enggak ada toyo. Jadi nek ajeng milih iki sakjane bangsa sing paling apik iki sapa? Padha-padha. Sami-sami. Arek sapa sing duwe kemampuan nyenengno wong. Lah niku dadi bangsa sing ro, sing menangan niku sing iso nyenengno wong. Mboten kok meng menang gelute niku mboten. Ning nyenengno wong. Napa sampean kok seneng karo wong Eropa? Wong Eropa iki nyenengno. Sebab napa? Udune mlaku karo wong Eropa digekno mobil nyenengno. Napa tiyang Jepang kok nyenengno? Udune mlaku awak dhewe digekke sepeda motor. Mula bangsa-bangsa sing nyenengno wong lho ya menangan. Napa wong kene kok seneng karo Korea? Soale wong Korea iki apian. Awak dhewe ora perlu lunga digaweke Samsung. Oh menangan. Napa awak dhewe kok terus nyontoh wong Amerika? Soalnya wong Amerika niku nyebabne awak dhewe uripe enteng. Soalnya wong Amerika ngulangi awak dhewe gawe bank. Dadi urusan-urusan dadi enteng sebab anane bank. Ngono. Napa awak dhewe kok seneng karo wong Arab? Soale ning kono ana Kanjeng Nabi sing akhlake paling apik sak donya. Kenapa ada bangsa-bangsa yang enggak dikenal bahkan jenenge ora kenal sampean? Negarane apa, bangsane apa ora kenal. Karena mereka enggak punya kontribusi apapun terhadap kehidupan manusia ora ana. Amerika nyenengno. Ya. Nyenengno wong ngaji nyenengno. Gekke mic, coba nek ora digekke mic karo wong Amerika kok negarane copot. Nyeneng no. Wong Prancis, kenapa wong Prancis iku disenengi wong akeh? Nyeneng no. Soale wong Prancis iku iso gawe wedak. Nek digawe wong wedok niku dadi ayu, nek parfume digawe dadi wangi. Ngalahno wedak purwa. Dadi sing beras dideplok blontheng ka kabeh. Loh. Sejatosé bangsa niku duwe kesamaan-kesamaan. Tapi ada bangsa-bangsa niku sing nyenengno wong. Menyenangkan. Cina ngono ya. Beda karo awak dhewe bangsane, tapi Cina iki nyenengno. Mula sampean kadang karo Cina ya seneng. Dodol mbako sing nuku Cina. Dodol bawang sing nuku Cina. Lho mula wong iki ra entuk ngino bangsa. Jadi awak dhewe iso gawe mangan apa ngombe degan niku soalnya wong Jepang gawe pir terus teng mriki ditempa dadi arit dadi. Sejatine bangsa donya iki padha kabeh. Alat musik duwe kabeh. Bahkan kita bisa berbangga dengan alatmu musik. Awak dhewe iso berbangga. Lah kok iso?
Luang Arab ya alat musiknya itu terbang. Terbangnya itu terbuat dari kayu dan kulit kayu karek ngedok, kulit karek belen, templek itu dipaku beres. Yang Eropa enggak ada alat musik namine gitar. Gitar itu kayu dipelengkungno dikek Itali pun beres. Tapi bangsa Indonesia punya alat musik gamelan nih lah. Ini gamelan terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Duh. Bangsa ini. Tapi kenapa musik-musik kita orang nyeneng, orang disenengi wong Amerika. Wale. Wano. Mungkin kita tidak punya peradaban sing nyeneng no. Coba sampean terus lagune iki bahasa Inggris ngono. Nu lagune wong Inggris ora ngerti. Oh my god. Ngono. There is no. Ngono coba nek ngono kaya mungkin wong kono ngerti. Lah teng mriki niku bumi goncang kanjeng langit klap-klap. Basa konone apa bumi goncang kanjeng iki? Apa? Ya ora iso. Padahal basane dhewe iki komplit. Nggih, tapi awake dhewe itu kadang orang kenalno kaya ngene. Dikenalno ngono siji loro, kapan-kapan. Paru pentasno ning Jepang ngono kapan. Kapan-kapan tak jake rono. Kancaku akeh. Jal sampean lungo nutuk gamelan. Tapi yang ngono klambine sing apik. Wanyar iki. Tau ipis. Sing apik. Ya. Loh, kalaupun tidak bisa dipahami oleh bahasa sana. Kaya wong Korea, musik kan ya wong kene ora paham. Ora paham. Bahasa Korea ya kadang kene ra ngerti, tapi mereka bisa masuk ke tempat kita. Karena saat durunge masuk budayanya, teknologine mlebu Samsung teko. Hyundai teko. Electrolux teko. Nopo? Teko kabeh. Jepang. Sadurunge budayanya teko, teknologine teko. Londo iki sadurunge budayane teko, bal-balane teko, senjatane teko. Jadi bangsa kita juga punya kemungkinan untuk bangkit menjadi bangsa besar. Sing penting awak dhewe sesuk iso gawe. Entah apa. Dan kita menyadari bahwa dhewe iki bangsa Indonesia kudu disadari, ora usah bayangno kaya londo. Akhire rambute wong kene dicet abang kaya rambute londo akhire dadi LKMD, londo kok meng ndase. Iya. Lah kene iki duwe Mas, yo kene cilik-cilik kita juga punya bangsa. Wong Eropa duwe bangsa, ndi duwe bangsa. Tapi mampu membuat dunia berubah. Tur yo ora kemrungsung. Cina contone. Cina wis ngerti nek bal-balan ora bakal iso ngalahno wong Inggris. Mula ora tau mikir bal-balan teman-teman ben bal-balan kalah. Tapi nek senam ngono mesti iso. Mula olahraga cilik-cilik sing cocok karo wong cilik, wong Cina. Nek madakno karo wong Eropa bal-balan kaya wong Inggris, sak pinter-pintere tetep kalah. Lapangane padha menungsone siji. Kene mlaku 10 pecak, kono sak pecak. Kene mlayu 10 langkah, kono 2 langkah tok. Mangkane sing dipikir kono tenis meja, bulu tangkis. Thailand enggak pernah mengejar tarung karo Eropa. Sepak bolane ya sing Asia ngono ae. Tapi sing dipikirke iku piye carane ana olahraga sing wong sak Thailand ni menang kabeh. Sepak takraw. Wong Indonesia mbok mikir rasa mikir bal-balan kaya londo.
rasa mikir tinju kaya wong Amerika. Nekeran ya. Kita tawarkan nekeran itu menjadi olahraga dunia. Wong kene iki opo-opo duwe. Nenek moyang kita jago. Bahasane awak dhewe niku mun bahasa paling rumit sak donya. Wong Arab iku mek ngarani sego niku rus. Wong Inggris rice. Wong Jawa detil. Cek cilik wine. Nek gedhe pari. Nek dipanen wite jenenge damen, woe jenenge gabah. Nek wis digiling jenenge beras. Niku kulite jenenge pecah kulit utawa brambut. Nek gilingane cuwil-cuwil menir. Nek didang sego. Nek dibuntel godhong lontong. Buntel janur kupat. Ora dibuntel sego. Nggih, siji tok upo. Nek slite gosong intip. Ora kepangan. Karak, aking, nek dublek-ublek bubur lho. Duwe kabeh bahasa kita lengkap. Jadi untuk bangkit menjadi sebuah bangsa besar itu kita juga bisa. Wong kita juga pernah mengalahkan Mongolia. Kerajaan terbesar di dunia waktu itu yang menghancurkan Arab, ngeremuk Eropa, namine Genghis Khan. Niku diajar karo bangsane dhewe entek. Zaman Kertanegara Raja Mojo, Raja Singosari. Duh, tahu ngurungi bangsane dhewe. Wong kono duwe kitab-kitab, kene duwe negara Kertagama, Sutasoma, duwe kabeh. Cadangan negara kita juga banyak. Kalau seandainya 2040 wonten krisis teng donya, krisis banyu, gene dhewe banyu mbuak. Sampai banjir-banjir. Kalau krisis berikutnya adalah krisis makan, kita punya makanan paling banyak. Wong pancen nggone dhewe niku paling beraneka ragam. Wong Amerika mangane roti gandum. Cina daging gandum. Wong kene sakane ana, sampeyan golek sego, telo, jagung, uwi, iles-iles, gembili, suwek. Apa? Erut. Paling komplit. Bongsone ganyong, bongsone dhewe komplit. Bahkan demit paling akeh ini Indonesia. Di Amerika ghost. Yang Cina zombie. Yang Afrika voodoo. Ini macam-macam. Mulai kok genderuwo. Wewe gombel sampai suster ngesot. Lu artinya bangsa ini komplit untuk diangkat menjadi bangsa besar. Jadi kita itu bukan bangsa kecil, bangsa gede. Kanggonan Islam, yo Islam paling gede sak ndonyo. 300 juta orang, 90% Muslim, artinya ada 180 juta orang Islam di Indonesia. Mulu antri haji sampai 50 tahun. Komplit awak dhewe niku, komplit. Bangsane dhewe komplit. Tapi kapan kita bisa berproduksi? Iso gawe lho. Lah iku nek awak dhewe pinter iso sekolah, makane saiki lembaga pendidikan dibiayai negara diatur sampai bisa ndak kita mengambil apa yang akan kita berikan untuk bangsa Indonesia. Nek kono iso gawe alat dinggo nandur pari, mosok awak dhewe iku ora iso gawe. Kok mesti tuku, gawe dhewe tuku siji nang pretelono lan nang gawe nek ya iso. Iso diute-ute. Wong bis asene mati wis iso diuripno nganggo banyu, ora perlu freon. Wong Indonesia iki paling jago nek ngono. Lho, iso sajane iki. Lah 20 tahun lagi anake dhewe iki mulai pinter, sing sekolah-sekolah mulai pinter. Pasti akan mampu melakukan produksi sing apik. Nah, produksi-produksi yang bagus niku akan terjual. Pertama niku sing penting dituku dhewe karo bangsa
bangsane. Artinya apa? Produksi apapun harus ada konsumsi dalam negeri. Nah, konsumsi dalam negeri ini syaratnya siji, kita punya rasa bangga atau tidak pada bangsa sendiri, punya rasa cinta tidak terhadap bangsa sendiri. Makanya negara-negara sing maju niku yang pertama kali dipikirkan adalah membangun kebanggaan pada bangsanya sendiri. Kabe Amerika niku nggih pirang puluh tahun membanggakan bangsanya nganggo film koboi pirang puluh tahun diceritakno betapa bangsa Amerika itu hebat sampai akhirnya cah cilik-cilik merasa bangga aku duwe Amerika. Di sana korupsi yo padha ae banyak korupsi, jadi sapa gak korupsi sampean gak ero. Ngono morale remek ngono padha wedok dodolan awak malah kleleran pinggirin dah. Dalan tapi ngono iku ditutup. Ditutup aja rame-rame. Ning kene iku ono titik rame napa-apa. Dibangun kebanggaan pada bangsanya. Film koboi di bulan balen Cina. Kenapa sekarang Cina itu bangkit? Masyarakatnya digawe seneng karo bangsane. Film kungfu ket mulai kungfu, monyok sampai kungfu, terbang kungfu hostel itu digawe. Wong Fei Hung gawe ular putih gawe, kondor heroes digawe. Sampai nopo coba zaman delok itu film Cina. Betapa dia bangun Samkok. Nopo sing munyuk Sun Gokong. Bangun suape sampai uang ngerti oh iki sejarahe bangsaku. Jepang urung tau menang ning gone film Cina. Karate sak pira sektine mungsu Jet Li mesti diajar lambene tak. Mungsu Donnie Yen ngono. Lah Jepang yang pondok, kenapa saiki Jepang bangkit nih? Cerita samurai di bulan baleni cerita no karo bangsane. Sampai Jepang kemudian punya jiwa bushido bagaimana mencintai bangsanya. Sampai dikongkon tuku regane dua kali lipat di dalam negeri orang Jepang mau. Grand Max yang sing neng kene niku regane prangasi 200 juta, paling 150 juta anyar Grand Max. Teng Jepang ni 500 juta duit beli kok. Ni ku gelem tuku demi apa? Menyumbang bangsanya. Ni jenenge politik dumping. Tegai. Makanya bangsa-bangsa itu bangkit menguasai dunia sebab rasa cintanya membeli produknya dalam negeri-negeri ini gaya apa mesti dielek-elek. Coba duwe presiden dielek-elek, duwe merah putih dielek-elek. Duwe pawang udan dielek-elek, duwe wayang dimusyrikno. Lho itu arep dadi apa bangsane awak dhewe? Kita tidak punya apa-apa selain kita membanggakan orang lain. Duwe merah putih ngono sing dibanggakno genderane Filistin. Nang dinding kok gendera Filistin. Nang dinding kok gendera Hizbut Tahrir. Kita punya merah putih. Mbah buyute dhewe mbiyen nek gawe merah putih saking lawan londo. Gelen dua rumah, londo curiga cagak eomah nyari dikei kelopo. Isik curiga cagak eomah dinei tebu. Isik curiga cagak eomah dinei gedang. Isik curiga cagak eomah dikei pari. Wong tuh wong biyen. Sampai akhirnya londo iki apa lah apa wong ono merah putih kok terus pari ini barang. Sisu teko gawa tumpeng karo ingkung mangan. Jare londo lah ya wong Jawa mangan e rewel. Masuk ono merah putih ono apa tapi enten ono padi apa tumpeng entek ingkung entek padi mengering kelapa rontok tebu mengering pisang rontok yang tersisa tinggal merah putih itu kebanggaan kebangsaan duwe teng Surabaya ono gendera merah putih biru disuwek karo wong Surabaya garek merah putih Uti, sampai akhir meledaklah peristiwa 10 November resolusi jihad tanggal 22 Oktober untuk apa? Mengambil simbol harga diri bangsa merah putih diambil untuk harga diri bangsa orang
merah putih kok direbut kok disembah ora ono. Makanya kita diceritakan karena Mbah Buyut dhewe, merah putih dulu kita rebut untuk apa? Simbol harga diri bangsa. Maka ketika kita angkat tangan, mengangkat untuk menghormati harga diri bangsa. Tidak pernah ada merah putih direbut untuk disembah. Mungkin sing ngarani merah putih nek dihormati itu disembah, ora entuk cerita teko Mbah Buyut. Mbah Buyut soalnya zaman semono mungkin Mbah Buyut gak melok perang. Duh, mene lho. Nyuruh bangsa. Oh, di sembrono sing jenenge bangsa. Kita banggakan bangsa. Mulakno masyaallah. Deng ya iki opo-opo elek. Duwe pawangudan elek. Obi, gekno jalan tol dielek-elek. Gekno sirkuit dielek-elek. Opo ae kok elek saiki? Sampeyan delok medsos. Aku kadang sampai pengin tak kelumpuk tak tapuki sito-sito cangkeme wong ngono. Apa kok gak ono apike lho. Punya TNI jelek, punya polisi jelek. Apa kok dielele? Komentare gak ono sing apik. Lho sak niki kula niku sampe mikir. Habib Syekh lho dosane apa wong selawatan. Ngono ku ning YouTube niku ya ono sing jempole diwalik ngene iku ya eneng kok. Lho Muammar iku kira aheleke apa ngono ya ono jempole diwalik ngene. Maulana Habib Lutfi lho dosane apa wong ora tau Allah wong. Ngono iki dilok-lokno. Ngono gara-gara dadi wantim pres dilokno ulama su. Ya gara-gara kowe kalah pilpres, akhirnya anger wong pok lono eh. Elek, coba kowe sing menang lah kowe rumangsa paling apik. Lho. Lu ngene iki kita punya apa-apa dianggap elek. Sementara bangsa yang lain bisa bangkit karena kebanggaan dibangun oleh anak bangsanya. Amerika itu kalah karo Vietnam, jelas-jelas kalah. Ngono iku Amerika gawe film Rembo sampai 6 lho coba. Saking bangsane jangan sampai diizin-izin wong. Amerika itu jelas waktu itu kesuwen perang kare Saddam Hussein. Ngono digekno film Hotshot 1 sampai 2. Terakhir itu urusan teroris itu kesuwen Amerika hampir kalah. Kali Usama, gak no film 12 strong. Hampir kalah Amerika itu, karo Cina. Diteken karo Cina secara spiritual. Gak terima Amerika. Akhirnya dia bikin film American Shaolin, American Kung Fu. Bahwa Amerika juga punya Shaolin, punya Kung Fu. Padahal saat dunia yang ngerti, gak ada Kung Fu dengan Amerika. Gak ada Shaolin dengan Amerika. Amerika ketika mulai meh kalah karo Jepang secara spiritual. Wani deh gawe American Ninja, American Samurai, bahkan samurai terakhir dari Amerika namanya Tom Cruise dalam film The Last Samurai. Ngono lho. Yang Jepang niku tahu paten-patenan antar bangsanya, Tokugawa rezim dan apa restorasi Meiji. Perang karena siji pengen teknologi, siji pengen kebudayaan ada. Perang paten-patenan. Anak-anak kecil gak boleh mengulang, maka kemudian digeki film sederhana kayak judul Samurai X dengan tokohnya Rurouni Kenshin. Dia kan podo karo sing diceritakno kali Faro niku wae. Betapa bahwa bangsa itu harus punya storytelling, kemampuan bercerita. Mulai sesuk wayang mundi Faro mau. Kalau wayang kupluan ngono gak popo. Nek wayang pakem sing iki, tapi kalau sesuk gawe wayang modern. Oh cokro ndi wong. Kaekno. Bangsa Malaysia kroso dengan orang India mulai mboten cocok karo wong Jepang, Cina mboten cocok karo wong Indonesia wis mboten cocok. Tapi bangsa Malaysia sadar betul, anak-anak Malaysia enggak boleh ribut sama anak-anak India. Ribut sama anak-anak Cina, enggak boleh ribut sama anak Indonesia. Karena masa depan Malaysia pasti melibatkan tiga bangsa ini. Mula akhirnya kali wong Malaysia sing pinter-pinter, masa depan Malaysia diserahkan kembali pada si Upin dan si Ipin. Si Upin dan si Ipin enggak boleh lupa masa depan Malaysia ada anak-anak India, kenalkan tokoh kecil namanya Jarjit. Dia enggak boleh lupa anak-anak Indonesia, kenalkan tokoh kecil namanya Mei. Ya anak Susanti yang Cina dikenalkan dengan
Mei-mei, lui iki bongkone. Dulu Pak Harto pernah mencanangkan aku cinta Indo. Indonesia baru bangkit, nanti pelan-pelan bangsa akan bangkit. Sementara di kampung-kampung kita bangunkan kembali kebanggaan bahwa kita punya masalah. Masa lalu punya nenek moyang di kampungnya masing-masing. Kita doakan, kita ziarahi, sadranan, sedekah bumi, khol. Akhirnya dengan tanah-tanah di mana nenek moyang kita ada, di mana guru-guru kita ada, dengan tanah itu kita punya rasa cinta. Dari situ kalau merata akan ada cinta terhadap tanah tanah air. Lungono. Bareng-bareng dengan cinta dengan tanah air dibangun. Makanya untuk membangun bangsa berat luar biasa. Wayang ini mbiyen iki nggih dereng Islam. Sing duwe tiyang Hindu wayang beber. Tapi mboten mungkin bangsa ini akan menjadi bersatu kalau tidak ada kemampuan orang-orang baru. Para wali akhirnya wayang iki kepiye iki? Nek digambar wayang beber iki musyrik, akhirnya ditatah digambar koyo ngeten iki. Zaman para wali. Ana sing ngendikake sing natah gambar wayang pertama namine Sungging Prabangkara. Mula natah gambar wayang jenenge Nyungging. Mulai ana dilebokno kisah anyar Samir ala khairin fatruk anil bago. Cepet tong lakone apik ninggal sing e. Lek Samir dadi Semar, Khairin dadi Gereng, Fatruk dadi Petruk, Bagong dadi Bagong. Mulane sampean golek ana nang ana nek ana wayang asli kok ngene ana Semar, Gereng, Petruk, Bagong ngono ne wayang Indo nek wayang Jawa. Dah. Terus wong Jawa dielingno maneh. Ayo aja lali. Awak dhewe sesuk ngadep Gusti innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah, wong Jawa senengane nembang hobi. Ana mentok nembang tok, mentok tak kandhani mentok nembang. No lintang ya ning tawang ana lintang. Cahayu nembang. Bojone minggat nembang, dang bali osri nembang. Lu sampe wong Jawa niku silet niku ditembangno. Demok silet kudi kan ayo kan endang jebol ayo bol. Lalu sampe wong Jawa seneng nembang. Mula akhire wong Jawa niki diislamno nganggo tembang. Nganggo tembang maca pat. Lha niki sampean kudu ngerti. Ngene iki mbiyen gaenane para wali tembange maca pat, urip maca barang papat. Barang papat itu kancane nyawa sing medhun alam donya manggon jero raga sebelah kiwa iblis loro nyasarno sebelah tengen malaikat loro gandoli iku sing akhire jenengke sedulur papat limo pancer. Mula pancer iki nek butuh apa-apa iso nganggo kiwa nganggo tengen, pengin bojo ayu nganggo tengen ya Rahman ya Rahim, nek nganggo kiwa sunama tekaji ajiku jaran go goyang. Pengen rasa nek tengen la haula wala quwata illa billah, nek kiwa sunama tekaji ajiku bantung pondo. Pengen sugih nek tengen ya fattahu ya razzaq salat duha, nek kiwa gowo pitik cemani munggah gunung ka kawi paling boten gunung kemu. Bari guru-guru ulangi ngono ya mula. Kiai kale dukun ni padha. Golek pitik ilang tak kok kiai ya ketemu tak kok dukun sing ra tau adus ya ketemu padha mawon. Ming padange seje sing siji padange lampu, sing siji padange omah kobong. Golek pitik ilang ngake lampu baterai pitike ketemu, sentolop pitike ketemu, blarak digendel diobong pitike ketemu lampune isih utuh blarak entek kok. Obong, ulangane wali lu ya. Are sapa ngono kuwi ulangan Hindu kuwi nek tuapuk lambemu wae. Nah mula tembang niku maca pat niku kaping kawitan ana ne jenenge tembang Mas Kumam. Bang kemambange nyawa lho medhun alam donya. Sambut ngapati mitoni supaya nyawane anteng celukno kiai, celukno guru-guru tanggapno wayang selawati. Lah usah durungi terbangan, usah durungi apa itu wayang sih, ngene iki. Nah, itu jenenge Mas Kumambang. Nek wis bar Mas Kumambang menungso kesusul tembang mi mijil air.
lahir niku tembang kelahiran niku nek lanang belehno wedhus loro, nek wedok siji lan nek wandu siji setengah. Mijil. Bar tembang mijil tembange iki nan iki nanti sangono-ono kanthi agama kanthi akhlak diwulang ngaji cilik-cilik dilebokno TPK TPK diwulang ngaji. Ora gelem ngaji kaplok, wayang ngaji kok layangan ketok layangane. Wayang ngaji kok mancing buak pancinge. Wayang ngaji kok ngegame banting handphone. Nek wis rampung tukokno meneh. Lho ngono gagah dadi wong tuwa. Tapi cilik-cilik aja sampean sembrono. Wayang ngaji kon ngaji. Soale nek iki nanti ora nang diwulang ngaji kanthi agama kanthi akhlak dek cilik, engko kesusul tembang si sinom dadi canom wis mulai ndap blek. Ulangane angel. Yo. Nek wis bar sinom asmara, dono mulai ke taman asmara wis jatuh cinta tahe kucing rasa coklat. Lah kena tuturi. Apa mana nek wis bar asmara dono tembange gambo jumbuhe lanang wedok bangun rumah tangga rabi. Bar ngono petuk dandangku, gulane kepethuk dandang pahit ketemu gula legi. Lah bojo bagus ganteng duwe akeh kaya Pak Lurah Wolo kula. Lah ente bojo wis rupane elek gak tau dituwe jenengane ngramal togel pahit turune oleh dandang. Mulane dandang kula itu tembang manis pahitnya kehidupan. Lah bar dandang kula tembange napa? Durma. Urip iki wayahe berdharma bakti cara wit metu wae. Karek dharma bakti yang dua ilmu, dharma bakti ilmu, di bondo, dharma bakti bondo, di tenaga, dharma bakti tenaga. Aja ngasi kok wong ra ono wae, khairun nas anfa'uhum linnas. Lan wis bar dharma tembange apa? Pangkur. Wis ngerti-ngerti wayahe mung mungkur dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol, mripat lamur. Saumuran lura codot wis pangkur. Lah iya, pangkur ya iya mau nih mangan salak untuk letak pecah siji. Saiki mangan apa muntune, Cok? Saiku pangkur. Sing sinome tato nogo mangap kok wis mengkerut dadi gambar cacing. Oh wis wayahe pangkur nah mungkur. Wis nang mlebu, Mas. Masjid golek dalan padang raketang setahun pisan Rio. Rio, nang mlebu masjid pangkur kuwi sampean. Mau nih bal-balan yang sedina ping lima kuat saiki berputu nih ragel matus melet-melet ini pangkur. Mau nih barang ada ketok saiki nyurup dom bolak putri bisa melepuh ngiwa dengan wes itu pangkur wes nang mung mungkur ayo itu pangkur tato nogo mangap mengkeret cacing lamuno nengkene tato garuda mengkeret dati mprit wes wajah pangkur ini mungkur wes nang lepuh mecip nang kulit dalan padang. Rakitang setahun pisan riyoyo. Meranang golek dalan padang hati-hati kesusul tembang megat roh copot rogo sak sukma mati terakhir tembange pucung menungso dipocong suluku-suluku ba tok lebokke lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ci yo petuk malaikat mungkar nakir takoni marabbuka marabbuka Allahu Rabbihum Allah lo kuwo tawapuk kali malaikat mungkar apa wak tapi saat durunge tempiling kenek tadai kali malaikat rakib ojo kang ojo biye muni Allah yang metuni Allah iya ilat wolo ilat wolo ilat wawah iran duwe alib bakta duwe ini hono coro coro kan habis gelam sinau uwe silah ngerono ngaji ya teko sinau ini catetannya ngerono pengajian teko lho kok turu rapopo nek melek berarti sinau matane nek kuping ngerungokno ya sinau kuping nek turu pokok ngetok sing belajar lho kemula sama ini nengus neng sinau sinau ya lo diulang kenal Gusti Allah, nek ana tareka nang mara. Ban fadil iki ditareka, nah sampean parani njaluk diulang, kok lak diulang, ya Allah lambene diulang. Engko sak bare lambene diulang mesti motone diulang, ya Allah.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah yang keringgingin lengke. Lu ulangan ini mesti ono sing gawe wayang niku. Diulang mek rong kecap la haula wala quwata illa billah. Jeng Sunan Kalijaga diulang kali Sunan Bonang rong kecap lungguhe telung taun. Ayo. Sampeyan ngulang wayang lungguhe paling setengah wengi. Jeng Sunan Kalijaga lungguhe telung taun. Dadi nek sampeyan semengi dalang rumono apa-apane karo Jeng Sunan Kalijaga sing gawe wayang. Ayo. Lah iku la haula tak telung taun. Nang kok sampean nek ning tore kok mesti diulang. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kondo mawon kalawan Fadil, lan Fadil wiritane ping pinten? Ping 1000. Ra kuat nek ping 1000. Ping pira? Ping gangsal mawon. Lho kok ping 5? Lah sing 995 sapa? Panjenengan ngono. Kan kula kan santri penumpang, sing penting numpak mobil turu ngorok tekan gon. Supire kan panjenengan. Supir kan melek maca plang. Ngene ngantuk tak tukokno rokok. Ae santri bling-bling. Dadi sawaya-waya nek ditakoni marabbuka, Allahu Rabbi arti tapuk catetane wis gelem belah. Belajar matine wong belajar niku mati sing di ngapura Gusti Allah. Lah nek ra gelem belajar marabbuka, marabbuka, tawa apa tawang langsung wedi telok akhirat canggah kulune langsung derodok ning telok akhirat cemplung ning neraka diudek diangkat gantung kaya siwur tutuki modal madil keterangan bodol digecek ajur mumur kaya getebobo bosok mule pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udek gantung siwur terangan bodol getebobo bosok lho lu gak tau ngono baca dong faro ngono ya sunat mulak no lho bareng tembange pun dadi alat musik sing lawas kan cek tang gamelke gamelan slendro pe pelok sing muni nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong dang gung nang tes ngono saiki nang ning nang nong nang ning nang nong dang gung uripmu iku nang ning nang nong yo nang kene yo nang kono kadang ning kene ngaji kadang nang kono nyolong pi dhewe urip ngono kadang apik kadang elek nek apik terus malaikat elek terus iblis lha nek menungsa yo kadang apik kadang elek kadang nabu kendang kadang nabu bo kok ya ngene nang ning nang nong yo nang kene yo nang kono. Tapi nek pengin pungkasan apik dangdang gung dangdang balik nang Sang Hyang Agung dang bali onang Gusti Allah. Tapi wong Purwodadi kadang gak ero nang ning nang nong nang ning nang nong dangdang ngono ayo ana ngono niku ha nang ning nang nong dangdang kluduk bawa lo. Lha ngene iki. Bareng ngoten niku wis mlumpuk kabeh diceritani, kek imaem nggih, tumpeng ingkung cempret kabeh wijiane telu mawar kenongo kan. Kanil uripmu mawarna-warna, kenongono kenonge nene ngatimu kudu kantil nang Gusti Allah. Lha. Mulane dalang iku su sunat karo dalangmu apik ora sunat ya piye sesuk aku sing nyunat gawa ning Jogja balurah wis tak sunat nganggo linggis model Afrika wae taleni kuncunge tuarek wethok tok ngono iku mesti langsung ringete. Aduh, wong mek saiki tok elo kanggo. Pucuke tok. Tak abadikan. Tak nggo nambal wong Sumbing. Tapi nek wong Sumbing tambal kangge niku medeni ku.
weru apa-apa tangi. Ya Allah, lan iki lho. Lan dadi sedaya niku biyen iki. Wong Jawa niku diulangi ngangge wayang, ngangge tembang. Supaya napa? Supaya njluntro. Ini peradaban. Lho artinya bangsa kita komplit duwe apa-apa. Tinggal membangun rasa cinta kebangsaan kita, maka bangsa kita akan bangkit. Kebersamaan kita jaga. Mulane kiai iki lek njogo kebersamaan apik, ndonga maune ijen-ijen dibarengno. Bareng ndonga bareng kabeh pengen melu. Akhire kiyaine amin amin. Kiyaine ndonga, santrine amin amin. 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 Nek kiyaine ketawan, amin. Wis paham. Langsung walhamdulillahirabbil alamin. Bareng kabeh pengin melu ndonga dijak ning alun-alun purwa dadi akhire ana grobokan istigho. Sah bareng pun dugi mriko apa sing gak payu, ayo bakso payu, son payu, kol tepak payu, payu kabeh. Tikar payu, bakul marimas payu, roda ekonomi berputar, terjadi saling silang dalam urusan ekonomi. Seneng kabeh. Duh. Solawat, mau ni ijen-ijen, terserah solawat, kiai orang batasi. Arab coro Arab ya monggo, coro dangdut monggo, coro Jawa monggo mulai selawatan ini macam-macam. Ono sing marhaban ya nur alaini, marhaban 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 jambul saini, marhaban marhaban. Ono sing ono, ono sing Assalamun muslimin lazimi atajandat ana sing dangdutan ya rasulullah salamun alaihi ya rasulullah munekna ya Rasulullah salam. Baleni, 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 baleni. Aku pengen roh ya. Ji, citung, ji, ro, lupat. Ya Rasulullah salamun alaihi. Ya Rasulullah. Ayo bareng-bareng. Ana sing cara Jawa. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam salam. Ya Habib salam alaika. Salawatullah.
dadi perahu layar. Ono sing niku apa sing putus cinta. Ya Rasulullah salam salamun alaik asli lemah jatuh sumpah ya tadi nge ano temen ya rumah ya Nabi salam alaika ya Rasul tutup ya para tutup selawat ini jenis selawatan muji-muji kanjeng Nabi ya jenisnya muji-muji yang ngono iku ya Rabbi bil Mustafa kata di lul makasibana selawatan. Aku terus akhir kabeh pengen melu budal teng alun ah. Wong alun wis tekan mriko, masyaallah, apa sing mboten payu? Slayer payu, sepanduk payu, gagang pancing payu, nggo ngene. Nek sing dirawuhne Habib Syekh ya no no ya. Kain putih payu kabeh. Nek sing dirawuhne Gus Ali Gondrong mafia selawatne, kain ireng payu kabeh. Sekarang ada dalam hidup meringin ini. Payu-payu kabeh sesuka payu roda kehidupan berputar kebersamaan terjaga. Lha iki carane ngrawat. Mangkane para alim, para ulama nu masyaallah, ayo bareng. Mulane ana wong ora seneng bareng-bareng ya sampean. Aja ditutno ngono iku apa-apa musyrik apa-apa bid'ah aja mbok tutno uripmu ora petu wong ijen matine ijen nek wong santri mati nglumpukno tangga telung dina pitung dina tang puluh dina sampe akhire kuwi parani kuburane wali-wali diparani kabeh nek wis ngoten iku napa bis pariwisata apa payu, ekspedisi payu nyambut tamu ni wali, dodol sego payu dodol katok payu sampai copet di seurup ni makamnya wali ini indahnya ya aku terus teng kuburan sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiai ini tua ini orang rampung harusnya kiai ini nom la ilaha illallah, la ilaha illallah ora padu, rukun ada yang ilah kadratin Nabi Al-Mustafa mukamadin sholallahu alaihi wa sallam al-pantik ora ada sebelah itu yang fasih ya ini ora ada belahi badallah rijalallah aghizuna liadilillah وَقُمُوا عَوْنَ يَعْلِ اللَّهِ عَزَلَ اللَّهَ بِفَضْلِ اللَّهِ Rukun orang-orang yang ribut kalau sisi tolah-tolah ternyata gak ada speaker rombongan saking boleh ditengkoteng bis ini ya kak ribut Rukun lu kok yang ini juga jantungan kehidupan terjaga rukun dan setiap tanah yang ditengok Surabaya diparani, Demak diparani karena guru-guru kita ada di sana. Akhirnya apa? Kita cinta pada tanah-tanah di mana guru kita bersemayam. Makanya cinta tanah air terbangun dari cara-cara para ulama mendekatkan kepada para pendahulu.
Lan ora ono teroris ofisiar ora ono. Kon ngebom Surabaya wani, lan nek santri ora wani. Ngebom Surabaya ono makame Sunan Am ambe lewati lan teroris blang blung blang pung ora ono sing diwedeni. Sing kaya ngoten iki kan iki carane para wali jaga kehidupan. Nah, ngene iki mlakno pemerintah kudu ngerti ini gitu carane santri, makanya santri itu selalu bilang cinta tanah air. Gila, kubul watan minal iman, wala takun minal khirman. Makanya kalau terus-terusan seperti ini kita jaga bangsa ini, insya Allah 30-20 tahun lagi bangsa kita akan mulai bangkit. Bangkit, pasti bangkit. Dan kalau sudah bangkit kira-kira 2040 mungkin kita akan menjadi bangsa terkuat 5 atau 4 di dunia. Itu akhir wong rene moro kabeh. Lah Novaro, ayo guys, itu kebangsaan. Cerita nomne, cilik-cilik iki cek ro. Critane Gatotkaca, critakno. Kala-kala guys cerita negara Singosari, Majapahit niku critakno. Tak ulangi nang yo mbok. Nang omah tak ulangi. Tak gekno patung Gajah Mada. Oh, berapa tak gekno patung Lurah Codot. Ngono. Lakono. Sunan Kali Codot ngono. Ya Sunan Kali Wolo. Gegere Majapahit. Nggih. Islamno ngono iki gak gaweno sing lakone. Ora perlu pentasno ning negara ngono. Heeh, tapi aja cedal. Sunat. Sunat iya sunat mesti saiki kucit. Apa disunat demit? Disunat kendriwo lagi nih gue. Insyaallah, muka-muka kita banyak yang selfie bawa sesepuh wolo, singkang rumi ini kita banyak yang setyo ketampi. Ngarsani pun Allah, kita banyak yang setyo dari anak putu, buat ngisin-ngisin nih babuyut, gue. Kita setyo dari anak putu, aja ngisin-ngisin no, sing ninggali kampung, bapati apik lu anak putu, lah nong gue, setekai. Orang sepuh, lho ini ada tumpeng, ada apa ini, ada pare, ada apa boleh gak sapi? Ya? Lho, bisa, kebu biar kebu, maiso nanti jadi ada yang masak, das kebu ini ini gak ada? Ini gak enak biasanya masak, das pitik cili, ini das kebu ini ini kate lho, gak apa-apa, oke ya, datang mana, Navarro? Bun, apa mana? Paru, bun. Oh ya wes, wes sempur istungan ini bareng-bareng. Semoga setia barokah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya kenal wajan mustahabat. Walabbalin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin. Dan syakirin hamdan yuafi ni'amah yukafi umazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kami ambagi. لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم افتح لنا فتوح العارفين بحكمتك وارسل لنا رحمتك وذكرنا ونسلم بردك يا الله يا الله وبحق ربنا اني اسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاه فاجعل عبدك من الناس تابوا اليهم وارزقهم من الثمرات من يشكرون اجعل لنا ذريتنا تلامذه لنا من الخير العباد الخمس من قيام الاقصى المقاصد المقاصد الاخره وارزق رزقا حلالا بارك لنا ابائنا وامهاتنا مشايخ مشايخنا وجد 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 المشايخ والله اللهم اغفر لهم وارحمهم وما بهم فاهم اللهم تحرمنا اجرهم ولا تفتنا بعد ما اغفر لنا وارحمهم
Allahumma ajal qabul mutamir adil jinan, Allahumma ajal mutamir jinan mengkubur. Nari ilahi lalai Muhammadin Rasulullah, biyakin ma'an narji ila rabbiki radiyata mardiyah. Fadukhli fi ibadih wa dukhli jannati rabbana atina fi dunya hasanah. Afil akhirati hasanah waqina adab an-nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alhamdulillahi rabbil alamin. Saat hari ini ditutup. Ya. Sampai bisa lagu kitung rumah saya yang wengi. Sakit. Ayo, enggak, sirna. Ora wahyu kala sepo lho kidung rumeksa ing wengi lho. Ku kala sepo, kidung rumeksa ing wengi. Ayo. Tang wetan. Tang nggih. Mboten kidung rumeksa ing wengi ya. Ben sadat esuk ben ae. Ya wahyu kala sepo ya, kenapa ya? Tak lagu. Betul apa karo rayaan niku monggo. Nggih. Okay. Okay.